iki Mbah Suwek iki kelangenane ngundang anak kok. Bangsa sing nganggo gambyong-gambyong diaturke. Nah, monggo. Bablas nyanyi Kak, ayo Kak. Rek. Yuk. Ayo yo. Seneng Git. Iya Mas. Wileh munyi gerakne iki aja nemen-nemen. Engko nek omah lho Mas. Mergo lek Narto kuwi saiki wis kena asam aurat, aja nemen-nemen tangane kuwi lho ngesake. Lah ya. Heeh. Ya, Lorati Mas, Lorati 2. Iki anak wong arep curhat iki wis ben. Curhat. Jan bocah kok nyempluke ra jamak. Ya. Ya ming Dahnia. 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 Loro ati, monggo ngatur ngasaripun buat tamu sedanipun. Iki ke aku ke wong kidul dhewe Lek. Panjak iki kok salah ora kenal ke piye? Aku ora tau rene. Lah terang panjak ora terkenal kok. Apa ya? Alah. Lah dek penak men. Panjak ora kenal kowe. Nanti nek penak men to? Lho, ora penak ya tak tuntun. Ora tak tumpaki to. Ora penak disuntikne. Oh iya. Kuwi nek gak wedi dom. Ayo Mas. Yeah. Sesarek kan ngalor idul campur sari. As, yuk.
Yuk. matur sembah nuwun. Ya aja lek to, Ndek. Lah piye? Ilang neh nganti Bapak. Mbak, monggo kali sini. Ayo, Dek.
Salah siji Nduk, ayo Nduk. ngapusi. Alah niku gane mbledhok kula pun apal kok Mbah Wek niku kok. Engko sore, engko sore iki omong kok bengi. Lah iya to. Lah mbok sebengi celuk ngantuk. Alah angel. Ya ora. Neno neno. Aja semerang
mirunggan sanget wekdalipun setunggal-setunggal sedaya mengke. Bapak Marino, nggih, semoga nyuwun ngampil spotipun kanca-kanca, nggih. Nggih monggo, mboten napa-napa mriki. Nggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa monggo. Reketek ho ya ho ya. Yuk. Ya, ya, yuk. Nyuwun sewu sih. Enje, Kong. mangga.
sembah nuwun Pak De. Alhamdulillah. Ndang bali. Aja diweino lho. Nggih. Mbah nuwun. Sembah nuwun. Nika sederek saking Blembem. Suwe-suwe dadi selawe Dijiko papat kari selikur Dipikir-pikir ora melu duwe ora liwat manjing sedulur. Kene-kene ora mbawek nek ora gayeng belas tenan kowe. Wah mesti no. Wis tenang ae, podang kuning. Esuk
Iya sing tenang. Kapur barus ambune wangi kerja terus nggih nyawer penyanyi ya ngono mas ya ngono maneman ya lagon mes nenes bicarane Sigit mau enak ya? Menak. Boleh. Ayo kendangan Sigit menak mula dilanjut kicing miring ya Bapak ya. Lang. Nah, wong dik ngiraken nabu Pak Tris ndek ya. Ayo. Sak bapak-bapak kok kene lho. Masa aku kocan. Kok kabeh kok diseneni kancane. Mangsaku kok. Ayo kijeng miring atas ya buka bonang. Lempoh rawane ngibarne. Ayo yo. Kijing miring ayo mas. Kijing miring alon bisa nyanding ra bisa lakon ayo mas. Kijing miring ayo mas. Kijing
mae cerak rong amperke ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring ngiter maling ulon iki tenan apa guyon ayo mas kicing miring Ayo, yo. mas Yo, kicing miring ning kali tak tresnani ra bisa lali Ya, ya. Es, Jian. Ngene iki nek sing midhangetke kupinge awak-awak ngene iki ya menak. Nek talingan nom sing ngrungokke niku jane garapan apa?